asu ano susu Suramrata jaya dinemeja jaya mata jaya mrata ketemu cicitasi kelakon titi tinjo ngarepan ngakerat man sampeyan ampun cerewet kok kuku kula kleru terus iya wis tak ora melu omong aku kene ati genahke kok malah kleru PPO Petro tata tendang lho sampeyan ampun neruske omongan kula aja tinggal gelanggang cowok colong papa panu layu ubus kowe Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ndara Kartomarmo, ya Petro. Kok ngandhek lek kula mlampah? Petro, nun. Aku diutus karo Bapa Penemban Duna. Nggih, keparengipun. Kowe gelem bali apa ora? Wangsul kula sareng kali Ndara Werkudara. Merga kula diutus dening Ndara Janaka supaya mboyong ngaturi rawuhipun pepundhen kula Ndara Jodipati. Lah kok kula ken bali niku pripun nek kula wangsul mboten bareng kali Ndara Werkudara tenan dukane karo Ndara Janaka. Gedhe-gedhene diusir karo Ndara Janaka, gedhene meneh kula dipateni karo Ndara Janaka. Mula tinimbang kula bali mengki ping dadi bathang atang-atang ora ana gunane. Napa mawon sing dumadi teng negara Ngamarta niki ajeng kula lakoni. Yen ngono klebu wani karo Prasata Kurawa. Lho, kula mboten nantang. Kula mboten wani karo Prasata Kurawa. Kok sampeyan ngendika kaya ngono? Merga Bapa Durna dawuh karo aku, dawuhe Penemban Durna. Kowe nek ora gelem bali bakal dibondo tanganmu digerincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Bakal dipateni dening Prasata Kurawa. Coco muntap lirik netap duka yayasinepe Mitra kocak ngundarandir Aku sapal karo gedhoane Begawan Durna. Durna iki nyuwara seru ning negara Ngamarta nganti nantang karo Petruk, nganti unek-unek karo Petruk iki nek ora nggawa Kurawa tangeh lamun. Kae iki nek mengijen iki jireh. Ning gandeng gawa Sata Kurawa ketok sane gedhoane Begawan Durna. Bersaing mendapatkan Ndara Werkudara kok dadi kaya ngono carane. Kok ngetapke Wadyabala ken mrawasa karo Petruk. Ayo Mas aja mengijen. Kerubutan sawadyabalamu. Ndara Dursasana, Ndara Surtayu, Ndara Durgempa, Dursasena, dur kabeh kon ngeroyok kula, cicit kabeh kon ngeroyok kula. Ora bakal tak tinggal loncat wani karo Kartomarma sing tak wedeni awamu. Ora minggat karo aku tebak dadamu ning marganing patimu. Biyen kalah, saiki arep nyoba meneh, nek kalah aja kewirangan. Lho, kapan aku kalah karo kowe? Lho, wayangan bendina kok ora krasa. Winginane kowe kalah, winginane meneh kowe kalah. Heeh ta? Kok isih arep musuh karo Petruk? Ora buraban suaramu, pecah siramu. Kene, maju Kartomarma.
semangkean para wah setan nah iya Jomigat ora anoman ayo mati ayo amuk selamat ayo iki pajak nyepelek. Terima kasih. Sami-sami iki lho. Kowe nang ndi? Kula nenggo wonten Jawi. Tak goleki cingak-cinguk kok ora ana. Kartomarma marani aku, ha kowe ora ana, apa boleh buat? Inggih. Tak lawan. Ning kono ya jirek nggawa tumbak. Wah, untung ora keserempet. Panjenengan bengak-bengok wau kula mireng tumuli kula medal saking wana. Oh nang alas to kowe? Inggih. Masih ketemu kethek wedok? Mboten. Kok suwi? Mboten iki lurah menawa sampun tuwa. Aso wae ayo. Kena kramas. Wis. Mboten wonten menapa-menapa kok kon kramas. Terus hubungan ayo kethek omongane hubungan ora. Man, wonten dawuh. Aku karo Begawan Durna dikrenah patiku. Merga Durna ya butuhake Ndara Werkudara rawuh nang negara Ngastina. Kurawa dampyak-dampyak kula sapunane kula.
mulane Petruk gembeluk sirahe gleleng pacake nggawa Anoman ayo Swatama kowe mung kewan kowe anak kewan wah setan ayo kaya apa aku sing tekaning pati jebol diajamu arep nendi aku mung mlayu-mlayu kok Truk aku mung golek kelingat wis ora iso wong mau sumbare ketok saka kadohan kok mundur barang ketemu aku kok njur mlayu klepat aku gak nemu kowe gak aku gak nemu kowe balik sik kok keprok watu ndasmu modar kowe ngene iki tegese satriya mungsuh satriya kowe batul ora usah kanggo batul-batul neng kene ditemtokke wis wani maju Petruk Pandara Durmagati sing modar ngono kuwi nek perang iya oke tantanganmu kaya ngono lu jual gue beli nang kene ditemtokke sapa sing modal jelas aku jenenge wong pesimis sapa sing pipis lho pesimis selalu lucan pokoke aku kowe apa aku sing tekan mati ayo jajal kowe sik apa aku sik sing ngantem manut aku ya kena kowe ya silahkan nyo lho wilan disi idagel aku iki tak omongi to piye sing ngenekke sik iki aku kowe kecuan kok ya Durmagati aja dipandang sebelah matanya tiba tanganmu ning cirahe Durmagati aku ngletak megulu karo kowe selawe taun nyo siap piye kuwi wong nantang kok ngletak sik Durmagati wedan ora nyono nek tangan temanmu kaya ngono Deluk ora nyono nek tanganmu jak iki antep terus wis stop semene wae piye to kuwi wong urung sida kok wis lalang aku lawani aku Deluk wis ngantem separo kok tak dudune kok dah aku pokoke moh wis pinake ya Deluk iki kula ning ngejak ora wis Durna kepengin ngrangket kula wis ora cah dilangket kok dina wis lacah gagas Durna iki mengesake Durna kongkon karo Kulawa perkara kecekel para ula wis ora masalah wis ya nggih lolo antemamu nggih bajiku lho tak kira nek aku kuat blis ngono plepet bluk bolola kuat aku Kurawa sing nyenengke kok ming Durmagati jujur apa-apa dikandhake sak nyatane kok kaya ora weruh le geluk kan njer ngerti iki mundur sampean ora ngematke kok men
Petruk ketemu kula aja mlayu candak Petruk. Ana ndi? Ndara Durma ganti arep mlayu, lancah mlayu. Sampeyan satriya kula batul, ya gelut. Kula sebagai satriya kan izin. Nek nganti kula DC Petruk nek nganti gawe pamflet. Durma Gati kalah. Durma Gati lari. Kula izin mula ya terus kula atungke cilak kula. Nyos lho, kowe aku sing tekaning pati. Sirahmu tok atungke. Kula atungke cilakku. Tak atungke tung ngoten niku. Petruk bles ngantem cilah kula. Ora apa-apa, sing kandha copo. Ayo mbok menawa ora apa-apa gledak man. Semaput 30 detik. Mati culi. Mati culi. Kowe bales. Man, ngapa? Mangane kula bales. Terus mengke dadi pelang sing gegel-gegelan. Kulang-kulang bejane kula bonyok-bonyok, aulung kula mengakui kemenangan Petruk. Terus kula bali. Ora bales, mboten. Mbangane gegel. Lalu wong tak stop semanten mawon kula bali, mbangane kula ajul. Nek cara aku isin, nek kula kok biasa. Ora isin. Alah isin. Lha niku kulino kicinan kok, Man. Kok kon izin? Alah macuk. Sampeyan mang jajar nek mboten pitados. Cilah sampeyan mang ngatungke Petruk. Asli manu cegel. Kok digeblul banyu anyep. Nek cilahmu iso pecah, Man. Mbok yakin dacung bles ngono. Piul. Cengkuni gugul. Karo makne cilik kok malah ngunek-unekke sak penake dhewe. Waduh. Kaget aku. Man. Sampeyan teng pundi? Nang kene iki lho. Kok tangane ngarep wis keder. Seselak kepengin perang. Waduh. Seselak kepengin jotosi ndendase Petruk. Wela. Oh, ayo le tancep wis kaya Senopati Linuweh. Kartomarma kalah. Durma Gati mundur diantem Petruk ora wani bales keparat. Petruk ora gelem bali. Konangan. Citraksi. Kelon. Lakon. Mamaman cangkemmu meneng sik, Man. Kowe iki tak genahke. Karep kula mboten tak dangdut. Lah apa? Sigar sirahmu saka tetangane. Haryo. Citraksi. Asu, amo susu Suramrata, Jaya Dinemerja, Jayamata. Ketemu Citraksi kelakon titi tinjo ngarepan ngakerat. Man sampeyan ampun cerewet kok. Kuku kula kleru terus. Iya, ya wis tak ora melu omong. Aku ki niate genahke kok malah kleru. PPO. Petruk.
tendang lho. Sampeyan ampun neruske omongan kula. Petro. Ning kene mama marganing papa. Papatimu Petro. Ndoro Citraksi. Wong ming muni wae kami sosolan arep maju perang. Mang mriki nek ajeng kepengin jajal Petruk. Wah, edian. Kok nyumbari karo aku. Aja tinggal. Gelanggang. Cowok. Colong papa panu layu. Ubus wae. Tak sikut modarke. Mama mati dening aku to. Oh, ngawur mlaku ora. Nabrak. Pripun kersane? Wedian kowe wani karo sesata Kurawa kowe keparep. Iki sapa? Ndoro Citraksi. Iki anggota Kurawa. Nggih. Sampe mriki ajeng napa? Nyekel kowe. Tak bondo tanganmu tak kring nuwun kring krincung sikilmu tak lebokke separo lho pakunjaran ora mati dening aku derajat apa sik sareh oke sareh iya lenggah sik arep perang kok malah tenguk-tenguk dirembuk sing apik-apik nek iso dirembuk lak luwih apik to betul lenggah oke sampean tau ngerti ana Citraksi menang karo Petruk tau ngerti durung nek tau ngerti lemayang sapa tanggapane pira sing digawe wuh apa nggone nendi ning Petruk ngalahke Dursasana bola-bali Petruk ngalahke Kartomarma bola-bali Petruk ngalahke Durmagati bola-bali Petruk ngalahke Satama bola-bali kerep terus kok kowe kerep saiki ngene kowe gelem isih metu saben bengi apa ora laris linyi traksi lha yo kuwi lha nek ora laris linyi traksi iki arep mangan apa nek gelem supaya dipercaya masyarakat kowe mulya aja mungsuh Petruk nek kowe iso nyekel Petruk sing cilaka ora mung awake dhewe ning dalange digobloke karo masyarakat. Wo. Iya ya. Ayo. Engko ndak ora dipercaya masyarakat, ora diundang masyarakat malah ngrekoso awak dhewe ora iso berkesenian. Betul. Lha terus sapike mundur wae lapor karo Sengguni nek wis perang kalah. Ngono ya. Mundur kono. Nenek. Sengguni ora percaya. Kae patih senengane ora percaya. Kon mbukteke tekan kene kon jajal karo Petruk. Mau tak ajari. Oh. Oke.
Tata. Petruk melu-melu sengkuni kowe aja kaya ngono kowe. Tata bali mulai wae ya, Truk. Ya, mang mulai mawon. Mbangane mengke sampeyan ora dipercaya. Lho, lah kae piye Petruk kale nglakokke wayang kok Citraksi kok menang karo Petruk ki cara ngendi kae? Model piye kae? Malah elek. Oke, aku tak bali lho. Bengawan Solo. Kusik. Kowe iki perang menang po, mulih kok nyanyi. Man. Kuku lo kandhani. Ya. Sesampeyan wis tau weruh Citraksi menang kalih Petruk? Durung. Ning sampean kekerep weruh ta Petruk menang karo Kakartomarma, Asatama, Dursasana kalih Durmagati? Kerep. Pancen wayang kulit, Man. Kuku kuwi Kurawa kudu kalah. Kuwi masyarakat bakale seneng. Oh. Ning nguduk Nenek Kurawa menang niku masyarakat ora trima. Tan trimaning masyarakat ora nananggap meneh. Oh. Mula tinimbangane kula menang karo Petruk ning ora ditanggap meneh. Aluwung kula mundur kalah ning sesuk Pak Riyana nanggap meneh. Ngono. Paham? Ya. Lagi mau wis perang apa urung? Durung. Nenek nganti kula perang, kula menang. Wah. Tahun depan tidak ada pementasan wayang kulit. Mergo dedalange wis ngawur menangke Kurawa. Kakak karo Petruk. Oh. Mula golek dalan sing tentrem mawon tetep ek maksudnya piye biar ngomong sing ngono lho menonjol eksis kuku kula tak kalah ning tetep wayang terkenal di mana-mana disukai oleh masyarakat banyak atau bebek. Iya. Ya wis kono. Ana minggat ngono mbak kepruk kompor ndasmu kae wis. Aus sengit nek karo kowe iki nek omong arep maju ya om bareng karo ming diapusi Petruk ngono kok senenge ra jamak. Lho, Petruk ora ngapusi. Itu Petruk itu menggunakan argumentasi yang tepat. Petruk niku nganggo mikir ora mung waton omong, sing waton omong niku cangkemmu. Ngeyel. Tututukan ngeyel. Wis minggat ana minggat. Minggat sakarepku rasa karepku. Kok sampean dadi ngunekke kula kon minggat, mau kon nyekel Petruk bal saiki iki kok kon minggat. Posisi piye? Glut iki. Lho. Nyepelekke ora. Sak penake dhewe. Iya. Aku ki nek ora kuat imanku, ora kuat pikiranku setruk wingi. Gagas Kurawa ya werna-werna. Kakang Durna pripun Kakang Durna? Oh, Petruk ki pancen berdagang ora tata. Manuk maning jajaran sertaning bawana. Petruk kula tamanane cundhe maneh men modal cijan Dewate Sengguni.
Werkudara piye, Nger? Rasa ngeligo pusaka Yai Jundamanik. Balekno bapakno ning Kancing Glungmu. Wah, aku sing bakal ngodol budaling manten saka Ngastina Durna bapakku. Oh, Werkudara, Nger. Syukur torso Werkudara dene kowe abot karo wong tuamu aku syukur Yo yen pancen kowe tenan-tenan abot kelawan aku Werkudara saiki ngene aja mung kandhek ning pangucap ning kababar dadi pakarti Petruk kae konen bali kon matur karo adimu si Janaka yen to kowe wis melu manten saka negara Ngastina. Wah, kowe tindau dhisik aku sing ngurusi Petruk. Iya Werkudara hati-hati ya, Nger. Dalem Ndara. Aja kaget aku sing werpegi karo kowe. Nggih, mboten napa-napa. Lah pripun enten dawuh napa? Napa Ndara wis mestheke sarta wis sagah kula boyong dhateng kasatyan Madukara? Aja gedhe pangarep-arepmu. Ning kowe bakal nampa dawuh saka aku. Nggih, dawuhipun Ndara pripun? Kowe bali. Bali teng Madukara. Terus kondo karo Jlamprung. Sesuk meneh kudu iso munggahke derajate wong gerang. Apa Nayaka Madukara kuwi ora ana kongkonan derajate Petruk mongko kon boyong Werkudara sarta kowe diutus kaya ngadhep ngersani ratu. Luwe-luwe Janaka wong sing ora ngerti karo kanane wong tuwa. Ngerti arep duwe gawe mantu dulur tuwa tanpa ana sing ditareni. Barep ora ditareni aku tanpa diwenehi kabar. Kresna Baladewa ya ora nampa tarene Janaka. Ya bener bendaramu ki wong sing wis kecukupan. Janaka kuwi wong sing wis pancen dikundang sarta dadi satriya pitataning jalma. Ning kudu eling wong urip ning alam padang kuwi ora iso ijen. Kudu tansah sumandhing marang sanak sedulur mitra kawruh tangga teparu. Teka Janaka kongas adigang adigung adiguna dumeh dadi satriya pitataning jalma ora kabar-kabar ngene bakal gawe mantu. Kula joloro atimu yen to aku bakal tekan negara Ngastina ngombyong manten Lesmana Mandrakumara Petruk. Kagyat risang kapirang urinangku kinempit kempit dosa ngreknaning bawana. Nggih. Nek Ndara pun ngendika kaya ngoten kula ya ora bakal iso serak. Ning napa sing ngendikake Ndara ajeng kula aturke sawetahipun dhateng Ndara Janaka leres Den.
Ndara Janaka ya ora bener dhewe. Ndara Janaka nggih gadahi kalepatan mergi ngantos meh tempuking gawe mboten taren kaliyan Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara lan sedaya para pinisepuh. Niku ngandhake nek Ndara Janaka niku kongas. Yo, mula kandha Haru Janaka. Aku ora saged ngombyong manten Brantalaras ning sing tak ombyong tekan negara Ngawungga ya kuwi Lesmana Mantra Kumara. Ngaten mawon. Kula nyuwun pamit wangsul teng Kasar Madukara. Perkawis niki mangke kekerampungaken kajenge Ndara Janaka kalih Ndara Werkudara. Kula mboten ngerti wong nyatane Petruk ning diutus. Yo. Sampun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Den. Yo wis terus sing ati-ati. Nenten lepat kula nyuwun pangapunten ora dadi ngopo. Kowe budal nyang Madukara, aku tak mangkat ning Astina. Oh nggih, sewang-sewangan mawon, Ndara. Iya, Petruk.